bocah Pak Wawan. Cih, pot katal bentang kali 18 bulan 10 kaki jamat ayo monggo sapi tumblek-blek wonten jambian. Nah, Pak Nopi turut mengundang. Gera putraku si ande-ande lumut tumuran ana putri gaung-gaung gawi putrine kang ayu rupane Yang piye kula boten purun jembare yang piye kula boten mudhun bating abang sisane yuyu kangkang bating abang mari diubek-ubek ning ngisor wit gedhang putraku si ande lumut ayem tobat jembare nguyong-nguyong putri gaung-gaung gawe ya tobat putrine Piyong kula sampun purun iya yang piyong kula badhe mudhun pating kuning najan ala garwa kula pating kuning najan Allah garwa kula watu kambang kali ana ing pinggir lagi ketemu aku kok langsung nafsir kelincutan kaya kelangan pikir wit kelopo jenenge keluku disigari timoro dadi pitu lagi ketemu aku ra bisa turu kelisian nganti kelangan waktu areng-areng bakar gedang aku geni Herman sampai kering awakku iki mikiri gedang raja sadurun timbang codot timbang urung aluwa gulune podot gedang sawiyen mati rapet klopo atuh Cik ati iki ya iya mung kanggo rika tobat gedang raja sak tundun diperedeli yen ra percaya bedelan dodo iki aduh waktune cilik arane pasir waktu kambang kali ana ing pinggir lagi ketemu aku kok langsung nafsir kelincutan kaya kelangan pikir wis kelopo arane keluku disigari diporo dadi pitu rina wengi aku ra bisa turu kangen reka ngomong ora kewetu areng-areng
bareng bakar gedang aku geni sampai kering awakmu iki mikirin gedang raja sak undun tiga wong ploso rejo timbang urung